Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Always. Kali ini mendung guys, Mbak Isma mau gage-gage nyapu ngarep omah. Ini rusuh banget. Bak bang tau juga korek. Apa? Bak bang. Iya kok. Sandingan lu. Dilanjutkan pemirsa. Aduh, nek lidah. Dan resik. Biar resik. Mendungnya potong. Wis resik guys. Kayak banyune ben milih yo. Mendungnya sangat-sangat poteng. Wis resik. Poteng guys. Aduh. Wis nyapu. Wis resik. Dikembangnya yorong garing. Loh, tak pindah.
Nglebokno iki pemirsa terus nglebokno gombal, turun garing kabeh. Mendungi terus koyo ngene. Ape bengi neh. Larang diobong. Gombale padha ora garing. Cek teles kabeh. Nutup jendela. Biar aduh butine ngentas kembang sing ngentas sembuh apa nutup jendela guys. Halo Mbak Kemi. Wah piye ngono neh umat neh. Aduh iki mah aku ndek isuk muntah-muntah. Malah aku ora poso Mbah le wong awake keselik ki mang gak mek kembang. Lah piye wong ya kak uwi. Aduh yo ngene iki keringet dingin lho. Padha metu. Aduh. Ki lho Mbah nglebokno ngetokno kembang kesel aku rasane. Urung garing-garing. Iki wis mendung. Kalau Mbah wis entuk sak kresek garinge. Kae apa tak cantono kae? Lah. Engko ambek kuwi 3 sak jekan. Aduh. Ya Allah Mbah. Iki mang prei. Lah awakku ya koyo ngene. Iki aku keringet dingin, pucet, dredeg, lemes. Sumpah. Ndek esuk kudu munek-munek ngono. Kudu muntah. Tapi ngono nih, kandhane. Awak nek urung fit tenanan, Mbah. Aja didusi tenan. Ku iso ngono neh, balik neh. Iki usum yo kabeh ngono, makne nyurung paras kok. Padha ora poso do ngombe obat. Lah aku mah lho ndredeg rasane. Polaku tak nggo anu bar nyapu, bar apa. Iki umpama iya sedina iki mang jane nek ter sampai sore yo anu mbayai amene sudan nih. Piye ora garing-garing. Nganggo ngeluh Mbah kowe. Gak ngeluh. Kacek teng greges tok ngono. Jero yo, jero ki heeh. Kaya piye ngono rasane? Kunir mek madu. Ndang tentuku. Aku yang nggodhok ngene iki kok kembang apa ngombe kembang kok. Mendungi ndang iki lho wis nyeblok, wis udan. Kembange Mbak Rin apik-apik. Wis apik udan, guys. Goleki peri. Peri mang mancing, ayahe rong mulih. Lho, mbange apik-apik. Boning ndi? Wah, ayu enek abang, enek ijo koyo taman. Ora enek mulih. Kok enek mulih, guys. Mancing ndang yamene rong mulih-mulih sampe kalau mendungi ndang koyo ngene. Mendunge poteng. Wah, potenge wis sampe nyewoblok kok. Aku kok seneng ra kembange Mbak Rin lho. Yo, biu-biu ayune. Mokruk. Kok koyo ngene. Nyenengno. Lah kae peri paling. Gak wong mancing kok, guys. Bar nyapu, entas kembang, entas gombal, nutupi cendela. Ndang wis udan. Peris mulai pemirsa. Udan apa? Iguana bisa terbang apa? Ini sayapnya. Jek deloki rene edek no. Iguana bisa terbang, guys. Lihat ini sayapnya. Iki sayapnya lho, guys. Iku iso nyokot. Iki kewan apa, guys? Iso nyokot iku, guys. Iguana. Apa? Kene mancing tuk pira? Tuk 5. Apa lele apa iwak? Lele apa iwak? Kita kok yuk udane diurus, guys. Bojone kok pinuk, Iguana. Ya, jauh. Iguana nih ya.
Paling cilik-cilik untuk apa? Masak untuk iwak. Ya udah nang ngono. Lah kok sitok tok. Itu. Apa iku? Rang. Cilik-cilik ya. Rang itu kan. Gane terus. Akhirnya nyeblok, guys. Hujan. Alhamdulillah diparingi ikan, guys. Itu terbang. Hujan, guys. Untungnya wis tak saponi resik dadi banyune iso mili rono kok. Hujan. Peri lho, mancing kok apa? Endi urange? Mengi ngono kok. Untuk piro? Duduh. Ya Allah, alhamdulillah diparingi udan. Adem rasanya pemirsa. Dan kembangnya sewoker kayak padha mekruk-mekruk. Push. Oh, push. Beres. Mbak Deni turu paling ning ndi? Ora nek ngetok kademen. Beres. Ada peri, guys. Push. Sabak pemirsa, peri mang udan-udan, mbah udan-udan ning ndi mang parake. Ora enek. Parake ning ndi? Enek iki, guys. Mbone ndi? Udan-udan, guys. Swampluki lambene. Wong kok iki lho. Kayak nek panas udan-udan ae mbok kono mbae gombalem sapa solan salin ping 100. Nek kon adus ae wedi banyu keset nek kon udan-udan jagoan ngantek ping bolak-balik kowe. Ki ndak bilas kono apa ora? Grojokan. He. Aja ngono, kok malah cetek rasa. Ora usah. Ayo apa ora degage. Adem ki lho. Lho, ndang. Kok ngger jebong tak cowototi kowe. Rusak ki mari lho. Degage. Ayo wis ora tak kancing kowe ndang liwat ono apa. Lho, Per. Ayo wis. Ayo wis. Kan dia tak wontung iki engko. Anyep-anyep. Kuwi usume wong gering. Kowe liwat kono guri, liwat kono, mbeng. Engko kok iya ayane guri dibuka wisan lawange. Wong kok kocos-kocos. Apa liwat kene? Oh. Yuk diswampluki lambene. Buka jeke peri apa anu? Adus. Betul. Kadang anu gede baru coplok lambine rene sik coplok. Lambine coplok. Oh. Lambine coplok sik. Bilas lambine coplok, engko tak mbahi. Bake kalebake ning ngono kae. Uduk oke. Iki lho ning kene. Malah meneng ae redegage tak kancing kok. Sedalem ndi? Jipuk sendal sik. Terus seneh ki lho degage. Tuh, halah. Jipuk sendal ning kono ae.
Apa nih dine? Lho. Caplok. Caplok. Andani yo. Iya nyaplok lambi re pecus Ayo udah. Kaose sik. Engko kathoke engko lah. Kaose. Porot. Deres neh iki lho. Piye kuwi? Piye kuwi? Piye kuwi? Nek nyoplok piye kuwi? Lho. Lah kan ini. Piye pemirsa kuwi? Lho, suwek lah kuwi ngomong malah beng-bengan ning ndi iki parake lho. Lah kiko kan ini. Wis sembuh carane piye? Wis ndang mandi. Engko udah ya pemirsane kok. Lho. Apa deh? Ndang. Nah, terus. Ayo Mer. Kathoke coplok ning kono. Tak dapat. Oh. Terus seneng pemirsa. Terus seneng, aduh. Terus neh. Terus langite mau wondong poteng sian. Duduk. Pemirsa aku penyalini Dik Peri. Kademen. Tak jipuk nanduk. Mbak Isma pamit, terima kasih mengikuti kegiatannya Mbak Isma ya pemirsa. Udane urung berhenti, sangat-sangat deras sekali kembangnya sampai orang garing no jek telung sak pemirsa. Nape jual ya mesti ngenteni garing kabeh, jadi langsung. Wis, Mbak Isma pamit, terima kasih mengikuti kegiatannya Mbak Isma, konten-konten terbaru nih Mbak Isma. Muga kabeh diparingi sehat, panjang umur, seger waras, kelancaran ya pemirsa. Mbak Isma pamit, becek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak syuting lho, udah lho. Tutupi. Ya. Nyanduke. Dedekan. Iya. Olah ketok isin. Olah ketok gak dadukan. Pijat. Pijat. Gak, sing penghujat sapa? Tenan. Makane, udan-udan ae. Saleh nanyep.